Hah, wis dina Minggu, tanggal abang. Kerja libur, postingan pusaka rehat dhisik. Tapi aja kuwatir, hiburan tetap jalan. Daripada mung ngelus dodo merga tanggal tuwa, ben ora sepi kaya pasar ditinggal lelengan. Ayo padha guyub bareng babar daftar sing ora umum, ananging penting kanggo keselamatan lan katentreman rumah tangga. Ayo bareng-bareng guyu tipis ngrasakake daftar songo jeneng bojo paling galak versi koleksi antik grup. Iki daftar songo jeneng bojo sing paling galak versi koleksi antik grup. Ingkang sepisan Lestari, jenenge Lestari. Ananging yen nesu bisa nglarani ati. Golek alasan wae jago kaya jaksa ing sidang Kresna Duta. Nomor 8, murni. Murni atine ora mesti. Sing murni mung nesune saben nglirik HP bojone. Nomor 7, Dinda. Dinda kuwi ayu, manis. Ananging yen nesu kaya dene buta cakil ketemu Puntadewa. Nomor 6, Vina. Vina pancen setya. Setya nguntit bojone 24 jam nonstop. Disiki CCTV. Halah, bin. Nomor 5, Mita. Mita iku cerdas. Yen debat karo bojone mesti menang. Gunakake logika campur intimidasi. Wah, kapok. Nomor 4, Irma. Irma kuwi kaya buantere Garuda. Cepet nesu, cepet nyiduk lan cepet ngeloake mertua. Aduh, Irma. Nomor 3, Erika. Erika yen ngomel bisa dadi narator sinetron. Volume maksimal, ekspresi dramatis lan durasi ora winates. Nomor 2, Mugiem Ciduk. Mugiem Ciduk ora mung ciduk jenenge, ananging uga nyiduk HP, nyiduk dompet bojone, nyiduk perhatian, nganti nyiduk sabar bojone nganti entek. Oke, nomor 1, Justin. Jenenge kebarat-baratan, ya ta? Ananging nesune Jawa tulen. Yen wis jengkel, Arjuna wae milih minggat ngungsi ning Karang Kadempel. Ati-ati para priya. Nek bojomu jenenge mlebu daftar iki, sabar iku kudu kaya Semar. Tenang, dua blek, tapi tetep tresno. Lah ngene kuwi, para sedulur kabeh. Jenenge bojo galak kuwi dudu mung perkara swara kenceng utawa alis sing cepet nyatu. Galak kuwi asring mung bungkuse. Isine ya tresno, perhatian lan rasa duweni. Kaya godhong kluweh, kasar jabane, lembut isine. Yen ora ana tegurane, mungkin awakmu wis ora penting meneh ning atine. Bojo galak kuwi tandha rumah tangga isih ana grenge. Yen bojomu wis ora ngomel, ora ngingeti, ora ngrasani meneh, waspada. Kuwi tandha wonge wis males. Mula para kakang saha mas-mas sedulur sedaya, nek wis duwe bojo sing katon gualak, aja mung grundel, ananging syukuri kanthi rasa ikhlas saha ndablek. Sebab dibalik gebrakane wajan lan tatapan laser kuwi, ana ati sing tulus ora gelem delok bojone lali karo arah bali. Muga rumah tangga panjenengan kabeh senadyan bojo katon kaya buta ijo njupuk sandal, ananging atine tetep selembut ken dedes ngrasuk kembang. Amin ya rabbal alamin. Nuwun, matur suwun.